to jane iki? Ndak melorot tuh, Mbak. Apa lah? Apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digocali tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah ya malah dilaki piye to? Wes waleh Mas. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lintang. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang Mas Iki aku nyelok kuwi ya, Willy. Dek Lintang, Nduk Lintang, Mbak Lintang, Dek Lintang. Dek ya Dek. Nggih. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas ya denge nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ora diparani nek wong aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Aman. Jenenge netizen iki ya. Iya, namanya netizen ya Mas ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora Apa sak lagi? kepo, ora sak Apa kepo. lagi? Ya ketinggalan berita kabeh ya Mas. Ya. Ora sak ditutupi, ora sak ditutupi. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. jumeneng iki. Jumeneng. Heeh. Lah Oke. iki di streaming kok mau sarpe lungguh monggo seperti cok. Duduk. Suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Dalam yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. teman-teman ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya ngindeni. Iya ta? Iya, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Duh, Lali loh Mas. prakerin gak wis Sudah suwe. lama, iya. Wah, sampean kok cepet men gede iki ta. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to jane? Aku kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning- Blitar. Ning Blitar. Oh pas nderekne Swargine iki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya almarhum Bapak. Iya. Pas Panjenengan- nyusul di mana Mas itu? Penataran. Penataran. Aku sing nggih klambi abang kayak ya Mas ya. Fotomu jek. Ije foto wangi. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis wae ra petuk ya ngono kuwi. Ah. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangat mu jenenge. Ya namanya netizen. Budaya. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan Saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki ya nggo apa kan iki ya kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh, Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kena di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Jan, Mas, iki tapi lek bagus ora mergo enek sampean. Kira mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wis terima kersa kasih. Tempuyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya.
Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono nggih, Gus Mas. Bono. Sudah memberi ajang tempat memberi Ya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan kok mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Loh, Mas? lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Wis Diwakili Mbak Lita wae iku. Gembarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih, Biasanya campur sari lek kataku iki biasanya duete kan apa kae? lestari. Nah, lha nek kene ra iso. Dalam Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? duet napa lo Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, oke. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Nggih. Terima kasih. Amin. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun ki. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang Oh, juga. iya, Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman kok. Keluarga Bapak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Ibu Sinden. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Duet. Wah, niki Enggak gandeng lek duet mboten. malih huru hara malih no Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anu nih campur sari niki kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama adik Mirza? Iki karo Ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama adik Mirza, sini adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sing dalu wah, Dek Mirza kok sampean bengi iki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih, Iki ya aku yo nggih. jek belajar jane. Nggih. Iya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kae Wah, wis tenang. kondi yo. Ya, semoga adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Oh, almarhum Kisina Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. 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 Wah, pancen Aku no panjenengane melon dredeg loh Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesena kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ana panjenengane ya bocah nom-nomi ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, kuwi hebate bener. Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya. Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Ih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm, Oh nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah jaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya, Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, ngagem bawa monggo. berarti. Ngagem bawa mawon Mas Nggih, Willy. monggo. Pelok Pangkur. 6 Cakadi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora
Wah, ini kaget lo ngoget. Mas. Iya to jane ora Kurang kok ajar. kabeh kaget Guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. Nggonku nunggu Ayo jongget-geti lho. srengenge nganti lingsir ngajak aning malah kowe ra teko Iya to jane iki. ndak klorok tuh mbak Apa lah? Apa dimlorong wong ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? lah piye Ya masa tak warai. Masa aku sing gocekne. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Weh dijawil mbakmu kok mohono iki Lah apa ya to? malah dilaki kepiye to? Wes waleh Mas, bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyupri ya Sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Dalam Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. nunggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge kene aku nunggu kowe
suaranya apik. Wah, Jan. dalan bisa dalan ya. Mas Willy juga bagus loh suaranya. Oh, loh. Wayangnya juga bagus. Dasku gede iki golek di. Engko blakone ra sedeng Willy. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih Adik Terima Mirza. kasih. Sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Amin. Kita berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok kasih turu, wi. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur Mbah Nuwun Mbak Lita. Nggih. Napa badhe Dalam nembang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing nggih. Niki tasik nutut napa? Tasik Oh, dalu monggo napa? nutut mawon Mas Ahmad. Nika mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa kok. Oh nggih. Monggo Mas. Nanging
asinipi cocoban ngawing-ngawing open kumedhot padha ning lati netra kocang undur kerat-kerat kanang waca hidup nyomeng ala cakra wandani rombrangang yayah kembang ora wari sinongsong mara sagedeng bel budal dahanane kowe adalah manik sumaning jasa lanat sekartaning bano iblis lanat apa ora mulai mripate apa ora krungu kabare yen tono to mandroe kadange werda ing Ndarawati lah kok kowe dadi ngrasani marang adiku lanang kowe ngandhake yen to ingkang dadi benthek-bentheke kula lan Pandhawa sing gathuk-gathukke Pandhawan Kurawa ora nganti bisa kuwi ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Ireng Cemani he Dewantaka ana dawuhmu apa yen kowe durung krungu tak kandhani yen kowe durung ngerti tak wani ngerti yen to Ratu Ireng Cemani mau ora liwat kejaba mengadi kula lanang Nalendra ing Ndarawati Prabu Kresna lah kok kowe dadi mbok sebut yen to Yai Kresna kuwi wong kang benthik-benthik Kemendholan Kurawa mbok anggap Semar Badrana Radyanto drajating kang ceplik mbok katut-katutke dosane mbok luput-luputake dosane gawe sarana ora rukune Kemendholan Kurawa dasarmu saka ngendi aku tak takon dasarmu saka ngendi iya sinuwun sabar sinuwun nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti kanthi permati pancen wis tak petok aja nganti buntung tembe purine Ratu Ndarawati kelawan Semar Badranaya kuwi pancen wong kang wis benthik-benthike Pandhawan Kurawa mula kang sapa kuwi sinuwun aku duwe panemu yen to Ratu Ndarawati sir ngasa kumeng bumi krumping langit Semar uga sirna saka kumeng bumi krumping langit kang mengkono dadi sarana rukuning Pandhawan Kurawa lho dadi yen pancen arep gawe matining Nyai Prabu Ndarawati yen kudu ning ngono pancen kudu tak lakoni kejaba Ratu Ndarawati ingkang bakal mbok sirake Semar Badranaya. Ya, pancen mengkono. Yo, tak tampa manemu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak telter kadigdayane Begawan Dewantaka. Arep tak todi kadigdayane Begawan Dewantaka. Yen pancen kowe pandhita ingkang pinter, pandhita ingkang sekti, kira-kira kowe sapa ra mateni Prabu Ndarawati. Lan sadurunge aku kowe tekan negari Ngasti, tekan negari Ndarawati, aku tak njaluk pamit perkara iki tak kandhake adhiku lanang. Pandhita kang kinarase pindha kumbang aja pinten susah angen-angen di ngenggone
Kakang Prabu sajakipun murina. Wis ora apa-apa, Ngger. Ora usah dadak kuwatir kabeh. Aja wedi karo nesune Ratu Mandura. Lole. Panjenengan kok ora tikon sik to Panembahan? Paring pangandika mongko kakange tasih wonten mriki. Panjenengan kok ngrasani padine adine. Ya ora seneng mokal yen to Sinuwun Prabu Baladewa tumuli duka yayah sinibi. Mongko panjenengane duka kalian tiyang nika ngincim lho Panembahan. Ngatos ngincim. Ora usah wedi Panembahan Durna. Aku ora bakal gigrek mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura ndak rangket, ndak bondo tangane, ndak krincung sikile. Wondene ingkang ndak rawuhi ngrangket Ratu Mandura ya kejaba Werkudara apa dene Janaka. Werkudara. Piye? Wis enggoh ora yen to kowe ngrangket Kadangwawerda. Begini, bayar Rp65.000 per bulan untuk aplikasi streaming. Lalu Rp54.900 Ora yen to kowe ngrangket Kadangwawerda. Nuwun inggih. Yen bab Paduka Panembahan sing maring dawuh aku ora bakal selak. Janaka saguh. Nuwun inggih. Menawi Paduka Panembahan ingkang paring dawuh kula boten badhe selak. Bener Werkudara Janaka. Wong rukun kuwi sejatine ana pitukane. Wong kepengin manunggal kuwi kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang, sapa sing menteng-menteng kaya Gandewa. Nutupi marang karukunane Pendolan Kurawa. Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa. Sapa wae sing kira-kira kepengin nutupi karukunaning Pendolan Kurawa? Kudu mbok sirnakake, kuwi rak dadi empenmu to, Ngger. Po Panembahan Durna. Iya, pancen kuwi sing tak impi-impi saben bengi. Supaya bisa rukun karo Pandhawa. Bedah ibu kaya ngopo senenge. Wong tuaku bau pandu ingkang mapan ana ing kasuwargan. Iya. Inggih bau Panembahan kula inggih tansah mastuti sabda Tama Paduka Panembahan. Ingkang salajengipun kados puni Panembahan. Yo anak Prabu Duryodana. Sejatine kabeh mau ngono bakal karo kuning Pendolan Kurawa bakal bisa kaleksanan. Nanging ingkang nampa gegayuhan sejatine mesti ana kang dadi pangorbanan ya tumbal kanggo ganti dumadine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ora usah dadak kangelan. Wong-wong kang dadi tutupane karukunaning Pendolan Kurawa yaiku Ratu Ndarawati lan Semar Badranaya. Lajeng kula kedah kados pundi? Kowe dawuh marang para sata Kurawa kabeh kinen budal menyang Karakang Kadempel. Parlune supaya bisa mbayangke Semar Badranaya marang negara Ngastina. Marang babagan pangemu ing Baladewa lan patine Prabu Kresna. Pun bapa kang ngrampungi dhewe.
Bekaten panembahan. Ya Ger, anak Prabu. Maman Patih Harya Sungkuni. Wonten timbalan. Budalono para sata Kurawa dhateng Karang Kadempel, Pinen Boyong, Cilurah Semar Badranaya dhateng negari Ngastina. Lan sadurunge lan sausé bubarna pasiwakan iki. Kula nuwun inggih. Sendika sinuwun. Wus paripurna gantining pananggelian saweg-saweg kondur kedaton anjuk saking dampar kencana pinalimpit dampar gading nderekaken sanggane para emban cethi tanggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara nata kawis tingal saking katebian tindaknya sang nata kadya bayang binayang bayang kare candrane.